subscribe dan komen-komen di channel YouTube-nya Mas Edi Nyemuk. Terima kasih. Halo guys, jangan lupa like dan subscribe channelnya Edi Nyemuk. Jangan lupa ya. Kalau singgah pansumingga kalau durga sumingkir sing amo sing awulu sing suku sing asira sing atenggak lawan kala sing abuntut padha sira mulya asale reki ya kumurno rumah tangan kita juga tanda cuma jaga mereka leo berenang usaha tos yogo yo makaryo angkat karya ning rojo Sioko yo makarya ngangkat karya ning rasa murid karya maju kakang mundur maju sing kebor mundur
Hey
tasih padha anggrong kepisa lagu terma ati gamreng nusa bangsa nonggal cata nonggal sadya wong sana kara
Awas pemuda ya roh. Iki lo.
kidul tanah Jawa dumununge ana Jagara kang nyata gedhe omake mulung aku mulung ora